maneh karo Bu An. Kepriye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan luwih semangat anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep bahas materi wulangan 6, banyu, bumi lan srengenge. Materi iki kanggo anak-anak ibu sing kelas loro saka buku Tantri Basa kelas loro, kaca 110 nganti kaca 112. Ibu bahas materi babar wawasan. Langsung wae iki Ibu bahas. Babar wawasan wacan ngenani banyu, bumi lan srengenge ngisor iki wacanen kanthi permati. Kita kabeh butuh banyu. Banyu kanggo ngombe, masak lan adus. Banyu kanggo umbah-umbah lan korah-korah. Kewan lan tetuwuhan uga mbutuhake banyu. Kita kabeh manggon ing salumaing bumi, panggonan uripe manungsa, kewan lan tetuwuhan. Mula bumi kudu tansah dijaga murih lestari supaya bisa nyukupi butuhe manungsa. Ing angkasa katon srengenge sumunar, sunare madangi bumi lan saisine. Yen esok meletek ing sisih wetan, srengenge dadi sumber panguripan. Panguripan tumrap manungsa, kewan lan tetuwuhan. Yen sore angslup ing sisih kulon. Wangsulana pitakon ing isor iki. Iki ibu wis menehi tulodo wangsulan mengko bocah-bocah sinau maneh supaya bisa paham karo materi ini. Soal sing nomor 1, kita kabeh mbutuhake apa? Wangsulane, kita kabeh mbutuhake banyu. Soal sing nomor 2, banyu digunakake kanggo apa? Wangsulane, banyu digunakake kanggo ngombe, masak, adus, umbah-umbah lan korah-korah. Sing nomor 3, saliyane manungsa, sapa wae sing mbutuhake banyu? Wangsulane, saliyane manungsa sing mbutuhake banyu yaiku kewan lan tetuwuhan. Ibu terusake soal sing nomor 4, kita kabeh manggon ing endi? Wangsulane kita kabeh manggon ing salumaing bumi. Soal sing nomor 5, kewan lan wit-witan manggon ing endi? Wangsulane kewan lan wit-witan manggon ing salumaing bumi. Soal sing nomor 6, bumi dijogo mureh apa? Wangsulane bumi dijogo mureh lestari supaya bisa nyukupi butuhe manungsa. Ibu terusake soal sing nomor 7. Kapan srengenge katon sumunar? Wangsulane srengenge katon sumunar ing wayah esuk. Soal nomor 8, yen wayah esuk srengenge mlethek ana sisih ngendi? Wangsulane yen wayah esuk srengenge mlethek ing sisih wetan. Ibu terusake soal nomor 9, apa sebabe srengenge diarani sumber panguripan? Wangsulane srengenge diarani sumber panguripan amarga srengenge menehi sunar sing dibutuhake manungsa, kewan lan tetumbuhan. Soal nomor 10, ing wayah sore srengenge angslup ing sisih ngendi? Wangsulane ing wayah sore srengenge angslup ing sisih kulon. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki. Muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.